Imam At-Tabari ngendika, amma unzila fihil Qur'an, magepokan karo dawuhipun Allah Ta'ala, Al-Qur'an diudunake ana sajroning wulan Ramadan. Fa inna Ibnu Abbasin qala, yakti sahabat Nabi Abdullah bin Abbas nate ngendika, syahrul Ramadan, wulan Ramadan, wal lailatul mubarakah, lan wengi sing kebak barokah, Lailatul Qadar, iku diarani Lailatul Qadar. Fa inna Lailatul Qadari hiya Lailatul Mubarakah, sebab wengi Al-Qadar iku pinangka wengi sing kebak barokah. Wahya fi Ramadan, lan mapane ana ing wulan Ramadan. Nazalal Qur'anu jumlatan wahidatan minaz zuburi ilal baitil ma'mur. Wonten wengi Al-Qadar niku, wonten Lailatul Qadar niku, kitab suci Al-Qur'an tumurun saking zubur tumuju wonten Baitul Ma'mur. Wa huwa mawaqi'un nujum. Baitul Ma'mur niku pundi? Iku ten panggonane lintang-lintang sing wonten langit. Fisamai dunia ana ing langit donya. Langit ingkang paling cerak kali awake dhewe niku diarani samaud dunia. Langite donya. Haitsu waqa Al-Qur'an, ana ing kono Al-Qur'an diudunake. Dados kitab suci Al-Qur'an niku paring dawuh syahrul Ramadan unzila fihil Qur'an. Wengi Ramadan niku Al-Qur'an diudunake ana ing Ramadan. Nggih menika mapan wonten Lailatul Qadar. Maka Lailatul Qadar niku tanggal pinten? Tanggal pinten Lailatul Qadar niku? Selikur, terus kadang kala selikur, kadang kala 13, wabil khusus dalu-dalu ingkang ganjil sedasa dinten ingkang pungkasan.